Maneman dasar negeri musti nganing raja podo ingsun miwiti dalam wayangku yana Bambang Pesan yana kliring minangka jagat dumadi larapaning naga pepasyan praci ing eweng pertapling bumi drajat kingsun saga bawana kliken racik kosi blotor mega mangkrak yana plesir mega gumpala
krawating minangka talining jagat kothak ing wayang kayu cendana sari tutuping jati kusuma bleco kencana werti yang uruping yang Bathara Brahma sulaing blencong ingsun dalang Purbawasesa kaireng Prajaga Wiyaga putra rinengga swaraning Prawaranggana Widodari Suralaya gamelan Lokananta rebab siloro tangis gambang penggaruting pikir gendera panuntuning laras sarong banyambunging swara suling pangasih kendang panggetak ing ati kena panutuping padha keprakin lapangampar kebul pangolok-olok ing ati gong sekar delima sira kang padha nanta pandhengen kang waspada aja sira mangro ing rasa tetepno rasanira karben ngerti waradine ana kelir kang pinentang iku jatining jagatira blencong kapajang yekti panyawengira lakon kagelar manut lakuning wayang iku sejatining lakunira kandha crita kajantur sejatine uninira suluk lan tembang rasa rasanira sinawung gending kelawan wirama aja pangling iku sejatining swasana kang nglimputi gesangira lamun sira cetha ing pandulu tengen ing pangkrungu tur ora kena hardaning Pancadriya tertamtu pinanggih gampang manggih mulya kalis ing sambekala jroning urip pira Prabdata pitana sekaring bah wana langging tiang ngriki jedal mangke nggelar kandha Purwa jaman Purbakala pundhita sedal mangke ingkang kinarya Purwakaning akandha
Nggih toh menika gelaring negari Dwarawati ya negara Mralaya ya winatang negara Jenggala Manik. Wah Eka Adidasa Purwa wah pangaraning wadah Eka marang sawiji adi Linuwe Dasa Supala Purwa wiwitaning carita Sapta Raja Mindra Sasra Sapta kaping daun Sapta Pitu Raja Ratu Sasra Sewu Bawana jagat Mindra mider mider si jagat ngerat Sapramudita kathah titahing dewa ingkang kaungguhan ngakasa kasangga pertiwi kabeh samudra nadang to kata ingkang samya hanggana raras nanging candrane datang kadi negari Dwarawati negari ingkang pinunjul Cinandra negara ayem ayom ageng tur agung tentrem para wargane ora mokal tentreme para warga awit inggil nggan mangke negari Dwarawati sampun ngancik jaman kencana murah buga kelawan busana liripun murah sandang kelawan pangan bebasan datang ana warga ingkang nyandang cingkrang mangan kurang gesangipun warata sami kacekapan dene ayom aman sandosa swasana negara Mralaya awit para warga lan para kerabat praja samya manunggal tekad angreksa kayuhananing negara gumreget tanya sengkut anggenipun gayuh agunging wewangunan manunggaling para kawula lan para bendara sesanti manunggaling cipta rasa budi karsa ingkang wekasan babar karya dasar ageng negara Dwarawati para dene jero tancepe jembar wewanggone tur akeh bawane ibarat pusaka negara Dwarawati murup muncar pamore yen to negara ketingal mancorong wibawane sejagat ngerat Sapramudita pilih tandingi natkala samono Nalendra Dwarawati panjenenganipun Sri Nalendra Bathara Kresna ya Sang Prabu Padmanaba ya Sang Harimurti ya Sang Kesawasidi Raden Narayana paerane pinuju mapan wonten perseban agung pinarak wonten dampar dentokan binatik mawarna lineme angka surbabut permadani surbarang sari-sari ginunda widya kadabyang-dabyang mbok pan keraton ngagem busana kaprabot mancara tejo wayan tinasake Mandrawa kaya ilang sipating jalma yayah dewa ngejawata kahadep ingkang ngabdi pepati ing Dwarawati kang mapan wonten ing dalem Kabupaten Widara Kandhang Patih Udawa kang sampun mongge ngayun sindeku hamari keluing ngarasa ugi Sang Prabu Sri Bathara Kresna ing kelenggan mangke nampi tamu agung saking negari Mandura ingkang kaperna kadang werda ingkang jeluk Sri Balarama
ya Sang Prabu Baladewa, ya Sang Kusuma wali kita, Wasi Jaladara, ya Raden Kakrasana, ya Raden Karsana. Sampun tumapak anggenipun lenggah ngrantos atur pambaganipun ingkang rayi Sri Nalendra Bathara Kresna. Sawetawis ante Sang Prabu Baladewa suwaning para kadang sendana wiwit para adipati ngandhaping tumenggung ulu balang kepala perang jejel riel abit cukit aben tepung taritis anggenipun suwan marak wonten ing ngarsa ambarabar prapteng panguraan sila tumpang nyapurancang seg-segan suwaning para adyabala pindha sarah mungging Jaladri kaya larang tumpak ing samudra bena. Awit saking kathahing prawadyabala Ndwarawati wangsul dhateng suwingipun Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna putra kinasih ingkang mapan wonten ing dalem parang Garuda Raden Jayasamba ya Raden Wisnubrata hamriki lusil tumpang ngapurancang tumangglung jangga pindha konjok ing pretol wedanane dingklo ing kelenggan mangke Sri Nalendra Bathara Kresna boten ninggal paling dawuh mendel kiwala penanggilan nekep jojo nyakot lati sekedap unjal napas meratilaken yanto Nalendra Ndwarawati kagungan kersa ning dereng kababar mijilan taksih kanak ing slabeting Guwa Wardaya mendel dadosaken perseban agung rep cidhep permanem tan ana sabawaning walang hangelisik amung lamat-lamat kang kapiarsa amung oceng kukila ing pucaking wit mandira binarung swaraning Widawati kraton lagi nyekar yen tok linaras nges dadosaken sukornaning penggalih biar kagiat Sanalendra mulat ing araka sampun rawuh wonten ing perseban agung glis genyo arsa asuh pambagya karo manis raras riris glising kandha mangkono pamudas Warnendra kang dereng kawijiling resan Suri
Salokaning wong ngawayang yana pambuka pagelaran yen ada ira Sri Naranata nuju sini waka kasebo Santana wis katon samya sumiwi mongging ngayon jagat dewa warisaning jagat Patara. Wah jagat Pramudita bah wonten langgeng yang suksma. Muga hangayawana mring jiwaning ingsun. Mangko Kakang Udawa. Sawetara Kakang Udawa marak ana ing ngarsaning ingsun. Sawise satata lenggah mara gage Kakang. Matur kanthi terwaca muga aturip Kakang Patih Udawa engko bisa babati gua kalbu ingkang ribet aweh pepajar marang penggaling sun ingkang peteng. Ora kaya mangkono Kakang, Kakang Udawa Kakang. Nun nggih sinun. Saderengipun dawuh rempah saking dalem Gusti kula Nalendra Sri Bathara Kresna keparenga sinun ing abdi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sandhaping pepodok mawantu-wantu. Bak tampa Kakang Udawa sembahira marang panjenengan ingsun ora liwat puja puji astutine ingsun maragake tampanana Kakang Udawa. Sanget anggen lomundi dat anggen lambi sinun aduti pinandalem kula cadhong tangan kula kalih kadang puceng rambut semamper pundak manjing jasak sanubari mugi saged mimpi teguh yuhananipun kang abdi slameting gesang sinun kawula nuwun sinun. Kakang Patih Udawa dawuh dalem sinun kaya ngapa kahananing praja Dwarawati ing ngrikel ngganangku Kakang saged kawula aturaken wonten ngarsa pinandhalem toh lamun Gusti kula ngarsaken mundhut pawartos kawontenipun negari Dwarawati sinun para kawula lidatan wonten ingkang rada dawuh minggahing para wadya bala datar wonten ingkang balela keblat Dwarawati ing Glenggan mangke wiwit wetan kidul kilen ler tepung gelang boten wonten ingkang kuciwa swasana praja tentrem sinun. Oh ada syukur bagi mengayu bagya ndadekno bambange rasane ingsun Kakang
Ya, ndak tampa aturira ning sawetara area ing dalem sekedhep netra rupane Koko Prabu Baladewa keparang rawuh ana ing Dwarawati. Tanpa kecala nganti gawe kagiat ingsun. Udawa lenggah sawetara dak bagekne rawuhe Koko Prabu. Kawula nuwun inggih sinuwun monggo. Sanget anggen kula ngatosaken sinuwun. Koko Prabu, rawuhipun Koko Prabu ingkang ngaturaken pasegan Panakram kunjuk ing ngarsa katuran Kang Mas. Rawuh paduka njing Koko Prabu Baladewa. Yen mandhep ing salira ya mangkono Sang Narendra nujeng hangendika mring samindya mahantri tan liya tentreming praja amri tentreming prakawula sayuk saeka praya jagat dewa wasisaning jagat batur iladalah Yai kaya siniram tirta jam-jam rasane bengkaken nampa sih budya Panakrama saka Yai Prabu ditampa Yai anggon ing Yai Nalendra atur pambagya marang pun Kakang ora liwat salam taklim astutinipun Kakang para kakek ditampani Siadi Nalendra Bathara Kresna Yai. Nun nggih Kang. Dat anggen to nampi sanget anggen to mundi. Salam taklim miwah astutinipun Kanjeng Prabu dhateng Kang Ranyi. Prabu punapa sami sugeng rawuhipun miwah kadhe pundi akrab ing Mandura Kang Mas. Yai entuk puja pujine Siadi pun Kakang Prapteng Dwarawati lulus raja niskala kanthi kapasuken kapasnanda dene para akrab katang ing kraton Mandura padha pinanggih seger kewarasan ora kurang suci apa kok sabaline Yai Yai Nalendra Sakar putra Yai Nalendra sakrab ing Dwarawati utamane Yai Ratu tetelu Yai Ratu Rukmini Jembawati Setyabama kadiparan Yai kaya padha dibecik Yai kenging para putra-putra jaluk lawan marita inggih mboten sanes namung lumunturing pepujinipun pangestunipun Kanjeng Prabu para akrab ing Dwarawati winengku ing tata karharjan lulus raja Kang Koko Prabu Yai Nalendra bingah raos kula Koko Prabu kepang rawuh wonten Dwarawati asa balinipun Kakang ya ngono iboh bungae pun Kakang iboh bombong ing rasanipun Kakang kangen utawa kepinipun Kakang bisa ditambani bareng pun Kakang pinanggih Siadi tinemu seger buger mancorong pamore negara Dwarawati tandha yen to negara Dwarawati aman sentosa ayem-ayem inggih Kang Mas ning kujuanipun Koko Prabu kujiwane apa Yai kujuanipun Koko Prabu rawuh mboten mawi kabar sakderengipun boten ketang ngutus utusan sajuga utawi
kintun delancang selempir pertanda yen to Kanjeng Prabu badhe rawuh. Dinten mangke mboten nawi kabar tanpa nawala rawuhipun Kanjeng Prabu dados ing rai mboten saged miwaha. Namung Kang Mas, Yai Ratu Tetiga kala wau sampun tanggap ing sarmita, sampun pirsa yen to Kanjeng Prabu badhe rawuh. Tandhanipun para mbok-mban kraton sami matur yen to Nalendra Mandura sederek kula Werda inggih sederek kula sepuh badhe keparang tuwi dhateng Ndwarawati mila boten ketang tirta sasirating Brahmana pinikulan sepunjung sampun kasediaken dening Mbok Ratu Ayu Tetiga. Kang Mas, rawuhipun Kanjeng Prabu monggo kula aturi ngicipi atur pasugatanipun Yai Ratu Tetiga. Yai, perkara pasugatan dedaran Yai Ratu tetelu bakal atur wibaha marang Kakang ketemu Yai. Gedhe panuwunipun Kakang dene Siadi bakal nyuguh marang Kakang. Mengko disambung saiki ingkang wigatipun Kakang praktek ing Ndwarawati. Mboten Kang Mas. Wigatosipun Kanjeng Prabu mangke kemawon. Cetaknipun wigatosipun Kanjeng Prabu kepanggih angka ingkang nomor wingking ingkang utami monggo Kang Prabu katuran manjing wonten sasana buga. Boten ketang 10 monggo dipun raosaken daran ingkang sampun dipun aturaken kali Ratu Tetiga dhateng Kanjeng Prabu wonten ing sasana buga. Samba wis Branta wonten dawuh Kanjeng Dewaji waamu Baladewa derekna menyang sasana buga supaya rasakno ngincipi pasugatan sugih ibumu tetelu rupane ngelih saka Mandura prapteng Ndwarawati. Monggo Kang Mas dipun dherekaken Jayasamba dahar rumiyin perlu utawi wigatos mangke dipun rembag ingkang perlu dalan dhisik mekaten Kang Prabu. Ya Yai. Ya to mangkono. Ayo Samba. Derepun wong mapan ana ing sasana buga. Lho, lah Siadi apa ora dahar pisan mangke kepanggih angka kalih. Kula sampun Kang Mas. Saderengipun ngerai mapan wonten perceban lakur rumiyin dahar kala wau. Sakmenika Kanjeng Prabu monggo Kang Mas. Sawontenipun ngono Yai. Inggih Samba wonten dawuh Rama inggal-inggal nggih derekno wakmu supaya ilang lini. Monggo wae kula dherekaken. Ayo nggih Samba dajak kaya pemasakan Ndwarawati. Monggo wae Sri Baladewa ingkang ana sang Alugara biar murub mijil talingan ngiling ana patinya sang Pancat Nyana ngiling ana patinya sang Pancat Nyana. Prabu Baladewa dipun dherekaken Jayasamba manjing sasana buga. Liripun sasana buga, sasana panggonan buga daharan. Prabu Baladewa dipun aturi dahar dipun suguh dening Ratu Ndwarawati boten ketang
pinekulan seponjong tirta sak sirating bermono. Ya sigek ingkang sami dadaharan wonten sasana buka pauta mangkono. Dereng purna anggenipun atur pakurmatan rawuhipun ingkang Raka Prabu Baladewa kepiring obyaing njaba gegering para adyabala ing pangurakan. Gegering para wadyabala ing pangurakan badhe wonten ingkang minggah perseban kanthi miyak lampit Mandalagiri tanan pundak yetan pupu mendek-mendek kaya soto petarangan. Arep apa nggih rumampah nyarosaken suwanipun wanita ingkang mijil saking Karang Perdesan giyuh ingkang lagya marak piye ingkang lagya seba Dawa metu njaba rupane ana tamu kang bakal sowan. Aturna ning ngasane jeneng. Nggih, Cinur. Ngeta kang dawuh. Lengser saking ngetep dengan dalem sini. Ya tinggal tindak Kakak. Iya. Minggah perseban tan ketimbalan arep sebo tan sabawa
nggih toh menika warnanipun pawongan saking lengkai gunung Selokur desane Ngandong Sumawi. Sampun yuswa ibarat srengenge wis manglung kula nanging kawit tingal taksih kiyat lumampah saking perdesan ngantos kutha raja. Suwan wonten ngarsanipun ingkang sinuwun ndoroan kanthi rodok wel-welan selirane awit ajrih kenging wibawanipun Bathara Kresna kagiat Nalendra Ndoroan nampi suwanipun pawongan ingkang sampun radi sepuh mongko derenate tepung utawi tangguh Nalendra Ndoroan gelis yen arsa dangu ingkang agya marak ingkang enggal kiwala seba kaya temangka pedhangunipun Natu Ndorowati Nalendra Maralaya Nini dorong purna anggonku wawon rembug kalayan Kakang Pati Udawa lan dorong rampung Koko Prabu Bradewa anggon tak suguh dedhaharan iki ana pawongan putri utawa wanita ingkang durung dak tebungi Cumantaka mlebu menyang perseban mongko tanpa ketimbalan
Sira iki wong endi? Bangsa ngendi? Apa warga Ndwarawati kene? Margage. Kisana matur kang terwaca supaya enggal ingsun nyumurupi slirami sapa wigati mapa. Nini yen nang liliring warandanira sang tinjamaya sing setana kelong gonde Srikandi mentang gendewa sembadra mayar mayar nuwun sewu sinuwun saderengipun ingkang abdi matur wonten ngarsa sinuwun kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten sandhaping pepada sinuwun. Iya. Iya Nini wis dak tampa. Ora liwat astuti ingsun tampanana. Kawula nono inggih Gusti sangat anggen kula mundhat dhateng kula nampi. Abdi penangan dalem kula cadhong tangan kula kalih. Kadancang pucaking rambut sumemper pundak. Mugi ndadosaken jimat paribih membono yuwananipun ingkang abdi sinuwun. Iya. Biyung dawa dalem sinuwun. Yen deleng Solabawanira munggah menyang Perseban. Kaya-kaya sira iki dudu wong saka mancanegara. Kaya-kaya sira iki dudu wong Mancapraja. Cetha sing siram iki bangsa Ndwarawati dhewe. Warga Ndwarawati dhewe. Arak iya Biyung. Nuwun inggih kaluhuran dawa dalem sinuwun. Kula menika taksih warga Paduka sinuwun. Kula menika taksih warga Ndwarawati. Oh, layak. Ora ninggalno tata susila. Biyung dawa dalem sinuwun. Lah saiki ngaku sira iki yen to warga Ndwarawati asalmu saka wilayah endi? Yen desa saka kang perdesan ngendi? Yen kutha saka kutha ngendi? Duh sinuwun. Kula menika saking lengkaing Gunung Selokoro. Saka lengkaing Gunung Selokoro. Nuwun inggih. Papan kula menika wonten dusun Andong Sumawi sinuwun. Saka Andong Sumawi. Leres. Lah alalmu sapa? Sinuwun, radene kula menika tiyang dusun. Wonten pinggir gunung. Nami kula kondang wonten desa kula. Kula menika Nyika Darse sinuwun. Oh. Dadi liram iki wong saka desa Kandong Sumawi. Redine nyocokna karo papanmu sira mapan ana ing Kandong Sumawi. Jenengmu Nyika Darse. Nuwun inggih sinuwun. Kok ijenan? Ora dikancani karo gandengan utawa bojomu. Kula menika sampun randha kok sinuwun. Oh, rondo. Iki katene ta wis.
lek wis karwane mburi kok akeh sing antri nggih meke mawon ke sinur oh si emek durung sah yen ngono boten estenipun sampun kok sinur wis suwe olehmu nglakon dadi arendo sampun pirang tahun tasik setengah tahun kok sinur oh setengah tahun jenengmu sapa dalem jenengmu sapa Nyi Kak Darse Kak Darse alontak lah lek awakmu Kak Darse nek desamu kono ana tangga tanggamu nek mawa siramu iku Nyi Kadar ngono tak boten apa ini sing ngaten oh nang deleng penganggo sing mbok nggo kira mungkin najan wong desa ora montrong-montrong desa lho ya wiragamu iki lho sandangamu menyayani ya deleng gelungmu iku ondemu iku wis ketara jadi rame iki rada nyeni apa sih rame iki wong seni nggih sinuwun oh seni penyanyi seni lodruk apa seni wira swara utawa widuati utawa sorati kula menika sinden sinuwun oh sinden nanging sak menika arang-arang tanggapan sinuwun kok arang-arang kula isin sinuwun kok isinan apa isin iku tinggal arep isin arep bebasan ora ana kedadean tanpa sabab sebab apa kok isin kula menika pendak-pendak wonten tarup kadang-kadang nek bawa kula nek nyeluk awakmu apa kula dibawa Eyang Muti gak apa-apa bajine wis ditemongso ndeleng nanging pandamu kaya nanging miyayeni Katarsi dawa dalem saiki leren nggih cinta ngejak kula ngebedal melu sapa mboten mesti sinuwun netral oh netral iya apik ae kok netral ku apik dadi malah akeh ya kancane sugih pengalamane nggih sinuwun kula keduka derek mriko nggih pas derek mriki nggih pas sebab apa saderengipun miwiti kula sampun sepel rumiyin oh sepel nggih kala mangsa ngececek kala mangsa nggih keliru sing gelek keliru sinuwun Byung dawa dalem wis kejaba to iku udan kekician Prapting Dwarawati tanpa dak timbali mokal yen ora ana perlune nuwun nggih ya kawit bita sing griyatipun keteng Jawa sinuwun ya kawit oman nggih Jawa terus wonten mriki mboten Jawa sonten wayah kula bres ngene udan iku aja mbok anggap pepalang udan apa iki udan peluru apa udan banyu Jawa Toya banyu iku sifate penguripan ya banyu iku penguripan dadi aja mbok apa-apa iki anggapan wahyu ya iku urip dandan yo dandan marang sejatine urip supaya ngerti marang uripe ngaten nggih sinuwun ya wis wigatimu apa
kula menika dipun tangisi anak kula sinuwun. Ditangisi anakmu duwe anak pira? Kadha yoga kalih sinuwun. Duwe anak loro. Lanang wadon, wadon karo kalih-kalihipun jaler lanang karo. Inggih sinuwun. Ingkang bajeng sesilih Bambang Wijangkara. Sing nom loro Bambang Wijakusuma. Oh. Sateruse kula menika ditepun tangisi anak kula ingkang angka kalih. Ingkang sesilih Bambang Wijakusuma sinuwun. Ditangisi apa? Piyambakipun menika nyuwun rabi sinuwun. Oh. Dadi anakmu iki njaluk rabi. Njaluk marang awakmu supaya diramarno. Inggih. Byung. Wong tuwa sing nyanggalarane anak sing ngrasakno swarga mulyane. Wis jamak. Iku adate. Wong tuwa direwangi lara apa kanggo sapa? Kanggo anak. Besok lek wis anak wis mentes wong tuwa wis ora kuwagang nyambut karya anak mbal budine wong tuwa. Ngono? Nun nggih. Wis anakmu Wijakusuma anggone njaluk rabi sing dikarepno bocah ngendi? Nuwun sewu sinuwun. Ingkang dipun gandrungi anak kula pun Wijakusuma. Putri Dwarawati sinuwun. Oh. Putri kene putri keraton. Nuwun inggih sinuwun. Byung kadarese. Dawuh dalem. Putri keraton iki akeh. Mbok Mban sepet ngadu. Mban Pangemban Nalendra. Mban Jaba mban jero akeh. Putri ndi? Mban sing sapa sing dikarepno anakmu sing digandrungi anakmu Bambang Wijakusuma. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang dipun kandrungi anak kula pun Bambang Wijakusuma mboten sanes. Putri Dwarawati atmaja panjenengan. Putri panjenengan ingkang sesilih Dewi Titisari sinuwun. Kejoting tias kadya kalihing ron kang kasilir samirana sawor sumewor meworahan kaya temengkon welon genyamu